iki nah. Lho iku ucul, niki ucul. Ayo sayang. Minggir dong aku toh. Lakoh tenan iki kuat Aku tenan. yo pengen digendongno Mas Yola. Aku yo pengen. Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala tak ape ngisak iki lho. Wong loro usung-usung wong masalah. Makane milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek aku jek perawan lek iki mbok. Jek perawan. Ya ora jare perabi. Kowe ki aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah ya aja menyebar fitnah. Ora, nek jare perabi, kan yo aku ora roh. Tengahi Mas Ulang, tengahi Mas. iki piye nih? Wong niki genduk niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut. Ha driji ora iso napa melih rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Niken, sehat, Nduk? Niken Salindri, ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegi Rejo Agung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Saderenge nggih dereng mek ngono padha, Nduk. Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Ha iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegi Rejo Agung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah, mugi-mugi kedepannya semakin nggih, Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok lho. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua, Pak, mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik Ya semakin intinya. rejo, semakin melimpah. Ya Semakin bolong barokah. warai iki. Dikira Wes, aku goblok ora. ngono lho, Pak, paling ya, Pak ya. Iya. Wes, Kok menawa aku- dhek ra tega karo awakmu, Nah. mula ya kaya ngene wong tuwa iso sok ra tega. Lah, wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus ada. Ya kan apa-apa. gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin Nggih. lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah ya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilinge lancar sukses, amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Nggih, Ya, Pak. Nggih. Nah. Ya kuwi lho, kuwi piyai loro kuwi ya numangsaku ya Salim. oh iya rung salim ya Nduk. Wah, jan ben-bengi lah ngimpi karo sampean. Lho kuwi sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Ah. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sok-sok kangen. Kowe ora tau ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas
jenengan dalang ngoten to Pak, terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono kuwi lho Pak. Aku kuwi kangen lho Pak kalian Aku dadi jenengane, bukae Pak. si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah lerenku kapan kok iso ora turu Ora lho. turu ya malah Ampun. kesehatane piye lak ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no. Sampeyan lak asline trah kok Klaten to. Nggih Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Cara Bapak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Ha iku ya ora. Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kakek Iku- 2 tahun 3 tahun ngono. Piye? Iku Niku ora- saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Nduk. Pangestune Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodho to. Nggih Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono ya. Lho Pak, yo kualik. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Loh, Ya wong- kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Kuwi Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Ah. Pak. Bebungah. Lek aku nyangoni dhuwit nang ngene niken, kuwi padha karo nguyai segara. Nah, Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. tercinta. Lah ngono kuwi kan. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek no malian kok putu barang iki lho. ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Iya. Amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik Cahayu coba. Bawa mboten Pak? Ya bawa yen nang nggen CD-CD utawa ning YouTube kae, nang TikTok dan sebagainya kae. Ayo. Zaman saiki sih enek CD barang. Sidi nggen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Dadi PP yo. PP. Kok malah di PP iki lho. Apa wi? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Berarti di PP. Iya. Ambuh. Iya, Iki malah ndingi aku roh ning proyeke malah sidi ora disetel candal-candal ke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki Nah. coba sing klasik luwih dhisik. Jangan Buktekke lek mangkate Niken Salendri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Coba kaya apa. Jan. Nggih. Yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ya, pelak-pelak momo Nang karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya. Nggih. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean. Ya, Rinasa saya rasa nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salendri. Wah, luar biasa. ora tau entek suarane.
Terima kasih. Sinaune mempeng. Yen wis rina enggal ratri kang Awas. mengasliramu tanana liya tak tresnani lahir Oh, piye? Cak Julang suarane piye? Wes pokoke nek Niken iki apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan ini menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine gendut Niken ki wis bakoh dhisik. Banget kuwate. Mbok arep ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya Nduk karo nggih mengenang Suwargi ki mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep angenteni. Wah, cocok mangga. Nggih. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni wayah janji matan semipan jroning janji mas sirkang marani amang sirkati hati rinamani aku tansah angen Genduk Niken nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike
ndelalah anyarengi pepundenmu no ya bapakmu dhewe sinten Mak. Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pegirjo Agung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah, andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Kledang kae bocah nek kaya ngono nembang apa-apa nek becik apa-apa nek apik. Pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diglowentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Lah sregep prihatin, sregep poso. Anake ya hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados TNI Mas yo bapake kaya ngene, anake kan dadi dadi apa? Dadi pegawe no. Ah ning kono ki ora pegawe. Terus nge-grab. Ning kono ki ngojek. Malah nge-grab tak kira pegawe. Nolak salira lho wis pokoke Dik Niken iki yo aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Dik Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, luar biasa, kebaya dan jarit. Wah luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya ayah. Tidak. Aku ayah. Iya dia ayahku titipkan doa semoga dia tenang di alam surga. Sampean dianggap mati loh. Ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang ngantri. Iya. Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah wong banget dicicil neh donga. Wah, kira mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Bapak Bupati. Nggih, selamat datang. Kang Mas. Walah. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari kasmane dawa. Napa? Hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Bapak Hari Puryanto. Lah, Pak Hari Puryanto. Panjenengan iki nadyanto di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati yo. Dina dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Yo tembang ala sekarang kan. Ayo. Apa? Ala sekarang. Apa kono Puspitono lo boleh? Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Panturas. Aku tidak suka yang
cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya sayang? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek gini kan Ah. setia. Jajali takoni Pak Niken Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Heeh. Ngene nek iki. Senyunyur-nyunyurnya iki- ya. iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Mm-mm. Tapi duwike rondok sithik. Nek iki elek, utange akeh milih ndi. Jajal milih Malah ndi kan? kaya remuk. Milih ndi coba? Nah, aku yang milih sing kaya Yes. Mas Jolang. Nah, ngene, dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah, Dadi Tidak, awak tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Tegese Bukan dadi saya, suami. bukan saya. Siapa? Wedhus saya. Ndak apa-apa, wedhus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau melihat wedhusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok nih kan Malik. wedhus. Kok mbok padane wedhus? Lah sing kagungan Dek Niken lah sing maringi ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene kok Dek Niken. Walah. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta Berarti murni. sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah. Upamane kok roh wedhus Dek Niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dek Niken. Oh, Wah, ngerti malah apa? genah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah terus Lah, kowe. Bokong. Ah, gila Oh, wedhus nih. ya. Ah wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gila nih. Ae iki dirimu ngaturke apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewala. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu panjang umur. Amin. Mangke ditimbali mriki. Nggih. Monggo. Bar niki ben lenggah dhisik men tembange niki diaturke bar niki Siap. ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Ayo. Kersane lenggah Sekedap. sekeco. Kusuma Wijaya, Puspitanala. Puspitanala. Ah, lagu kesukaan. Maka Cok dipun aturaken yuk Madangkara bersama Niken Salintri. Yo. Pak Laris Sugiono Sugeng Waras saking Surabaya rawuh wonten ing Madiun.
Ya, tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Oh. Ya, tenan. Presiden Indonesia. Karismatik tenan nggih. Estu. Sida ngaturi Pak Bupati. Sias, Pak. Nggih. Mangga. Ciri khasé Piyai Madiun ya. Pundi macane? Panas-panas melaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapak Hariwur. Monggo nadyanto namung sak kemperangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki. Ya, diaturke panas-panas melaku. Ya. Monggo Bapak Hariwur Yanto aturan nikah wonten pepanggungan. Sepisan malih nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Sugeng rawuh Bapak niki wau nggih. Saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh? Ngapunten niku wonten anu. Napa Isra Miratan niku. Oh, Isra Mi'raj alhamdulillah nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi ya. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan Pak Bupati. Nggih. Nggih. Jane yen kula wau jane pengen jenengan jenak pinarak wonten ing palengganing ingkang putra niku genduk Niken Salindri Kula niku. kuangen ya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukurillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Alhamdulillah niki selamat dumateng Pikir Jagung Baru ingkang sampun ngawontenaken tasakuran. Niki badine tambah kathah ngoten soalé. Melipat ganda. Nggih mugi-mugi rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insyaallah terlaksana. Amin ya rabbal alamin nggih. Niki pemerintah Kabupaten Madiun nggih nyupport Pak DM. Mugi-mugi Pikir Jagung Baru nanti juga hasilnya luar biasa. Ngaten nggih. Amin. Niki langsung mawon. Lah pripun Bapak? Nggih, monggo. Dek zaman berjuang Yor kelingan anak lanang Yen tak openi Saiki ono ngendi Jarene wis menang keturutan sing digadang
malah dados ngangge caping. Lah nggih lerep men adem men tentrem ngoten Bapak. Nggih. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja ini ora ilang ne padha lara lopo. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati yang sangat merakyat dan berbudaya, panjenengan ngangkat cul caping gunung yang langsung plek karo larase kaya pas ngoten lho, luar biasa. Iki dong-dongan. Dong-dongan nggih. Nggih. Piyayi. Mbok wilih ngaten mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetap guyub rukun. Amin. Bangun Kabupaten Madiun mugi-mugi dados kabupaten ingkang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. Ingkang dalem suwun mugi-mugi sing penting estu. Sedaya masyarakat guyub rukun insyaallah kanthi guyub rukun mangke masyarakatipun saged sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Sembah nuwun. Nggih. Elok lah. Momong semene kae isih duwe wektu kanggo niliki siji-siji. Nggih. Nggih sembah nuwun Bapak Bupati katuran jenak pinarak nggih. Des pundi nika macange? Jane nek sing keri. Enek sing keri jane no. Pripun? Sing keri ya. Sing keri. Lali. Lali apa to no? Urung nyangoni. Nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. Sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik to ora ilok nang imboi to Mas. Ora matur nuwun malah njaluk imbuh. Saking Pak Bupati kan kagem kanca-kanca. Ayo nun sewu namung gojek niki wong dik niken pancen nggih bocah. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ya ora kasil to. Kene kok. Ya ning gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Kangge panglipur Mak Sange. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu, mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Amin. Gendingipun Lestari Lintang Asmara. Ayo. Pilihan Nduk, ndi Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Dik Birgita iki apal Dik Birgita iki ya langsung cek. Ayo nok, ayo. Semangat wis. Adimu wedok wis semangat. Ayo sayang. Ya saya sabar. Angger wong wedok kok diundang sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni Maaf Mas, ya Allah, sama ini jangan gemati banget karo aku janan. Nah, piron iki aja pas nggo tengah, dadi nek dienggo jakah iki rondok miring. Iya. Aku merah di ngonokne. Loh. Omong jare sampean mung seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. Lah nikeni Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggo tengah. Aku marah di ngonokne. Lho iku lho nikan iku piye Padahal usane? ngelem-ngelem sampean ganteng aku, mean. Sayang tak benake, wah bocah kok pinter ngene. Iki. Mam. Ayo nek purik kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu dukung. Ayo mriki sayang. Gendong. Wah, Ngene iki lho. kandhane iki malah sentuk bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong ya. Lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusuh tenan nih Mbak Julang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki Mary, ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Oma gendong. ya pengen sampean iku kudu adil. Wah. Jare sayangnya be aku tok. Lho iki naik. Lho kok ucul, niken ucul. Ayo sayang. Gendong aku tok.
Akoh tenan iki. Aku ya pengen digendongno Mansola. Aku ya pengen. Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala kok ape ngisak iki lho. Wong loro usung-usung wong masalah. Makane milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek ayo. aku jek perawan lek iki mbok. Jek perawan. Ya ora jare perabi. Kowe ki aja ngono kuwi, ngono jenenge fitnah ya aja menyebar fitnah. Ora, lek jare perabi, kan yo aku ora roh. Tengahi Mas Ulang, tengahi Mas. Iki piye iki piye? Awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih buntu ngono wae. Angel to. Ora Ikan padha ki pesen, padha. Mas, ana. Mbak Yumu ki nek kadung purik ngono kuwi iki isih ngono. Jelas no Mas. Mama iki mbek iki ae, aku mbek iki. Wes, yo. Ngono. Aku nek jajar nikah ning kamera nikah ni koyo Lah justru kuwi aku mau golek iku. Kayak hitam putih. Dadi iki Jelas hitam putih lho. masa ya nuwun sewu. Aku iki jejer wujude iki niken karo jolang. Lho ning kamera kok iso niken karo asu kuwi piye to? ya ora, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, Ah. ya toh? Iya, Pamane putih. bojone iki putih. Lah. Dadine anak aku sok yo putih. Lah. Putih. Nek karo aku Nek no. kare kan kayak zebra. Lah. Blentong-blentong. Ula weling. Malah unik ngono kuwi. Apik. Apik. Apik angger niliki kok wah kaya ula weling ya. Bah iya kak ya. Yo, Ayo. diaturake. Yo. Dik Birgita karo genduk niken Nggih. Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Jajos. Bisa
rukun ngono. Nggih, nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya, nggih rukun. Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. Leres. Lek Mbak Niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita ya pancen alus kaya atine ngono kuwi alus. Halus menyakitkan. iya. Biasane ngono, Pak. Ora. Wong lek halus sing ngono. Lho, wong lek biasane halus sing ngono kuwi. Kan iki senengan iki menggiring netizen kok Lah akan. iya. Saiki aku dihujat Nes lho. Ora, jarimu bodoh amat. Lah ya wis aja menggiring tapi. Tak omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur. Dan Ngene bodho amat. Wis lenggah saiki. yo. Lah lenggah, Pak. Ya Bapak tak mbacune cerita sik dawa. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sampai Aduh, ketemu lah. lagi, Pak. Nggih, tanggal 17 kan aja lali. Ya. Teng pundi, Pak? Lho, ngundang anjuk ya karo sampean ngono. Oke. Tanggal 17 kula teng Jakarta, Pak. Tak susul jak mulih jak ning Nganjuk kowe. Ayo mau mbiyen sabane Nganjuk. Ayo. Tanggapan. Nah, ya. Mas Julang pinarak riyen nggih, Mas? Siap. Kula tak magita mbacutne gelar cerita.